ngomong no sing lu rada bandar terus ngono sing masak iki sapa sing masak iki bojone sapa tapi rekam karo sing masak sing ora aku asline ayo tapi ora aku tangan iki aja nemen-nemen ra ketok lho. Ini dengan kolaknya. Kolak iki buka sore dulur. Iki kokine Jawa sing lanang sik rada arah-arasen iki. Untuk sementara iki koki perempuan dulu istriku tercantik. Tapi nggak poso, nih lampu merah. Masakannya sederhana, jenenge masakannya desa. Ya enak yang ini kan, masakan desa, masakan sederhana. Terus ya, disik malam kopi desa. Ini kopi Jawa. Malam kopi Jawa karo kopi desa, masakan desa paling mantep, paling jos.